Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi kelawan nyebut asmane Gusti Allah Ar-Rahmani kang welasase ing dalem dunya akhirat, Ar-Rahimi tur kang welasase ing dalem akhirat blaka. Kala ngendika sapa Asy-Syaikh Syekh al-Imamu kang dadi imam, al-alimu kang alim, al-alamatu kang banget alime, rupane Samsudini al-laqab Samsudin, rupane Abu Abdillahi, alam kunyai Abu Abdillah, rupane Muhammadun, alam asmane Kiai Muhammad, rupane Ibnu Qasimin kang dadi putra lanange Kiai Qasim Asy-Syafi'i kang basa mazhab Syafi'i. Takomatahu muga-muga meratani ing Syekh sapa Allah Gusti Allah birahmatihi lan rahmate Allah waridwanuhu lan waridwanihi lan kedadanane Gusti Allah. Aminah mugi-mugi nyembadani panjenengan ing donga kula. Alhamdulillah tawi sakabehane puji iku lillahi tetep kagungane Gusti Allah tabarukan krana ngarep berkah fi Fatihatil Kitabi kelawan Fatihah kitab li annaha krana setune hamdalah iku ibtida'u kulli amrin gawitane saben-saben perkara dibalin kan duweni tingkah bagus wa hatimatu kulli du'ain lan pungkasane saben-saben donga ngucapin kandhane sematani wa akhiru da'wan mu'minina lan akhire dongane pira-pira wong mukmin fil jannati dalam surga rupane sahabi dasa ganjaran. Ahmaduhu muji sapa ingsun ing Allah awal haka kalana yen nulungi sapa Allah man wong arata kang ngarepaken sapa man min ibadihi saking pira-pira kawulane Allah tafakuhi maring ngerti paham bidini dalam agama ala rizki muradihi ing atase nyecoki perkara kang den kersakake Allah wa usoli lan nyuwunake rahmat takdim sapa ingsun wa usalimu lan nyuwunake rupa keselamatan sapa ingsun ala udali halkihi ing tase luwih utamane makhluke Gusti Allah rupane Muhammadun kanjeng Nabi Muhammad rupane Muhammadun ala abdoli halkihi ing atase luwih utamane makhluke Allah rupane Muhammadin kanjeng Nabi Muhammad Sayyidul Mursalina kang dadi gustine pira-pira utusan al-qaili kang ngendika man utawi sapane wong iku yurid nyersakake sapa Allah Gusti Allah bi kelawan man khairan ing kebagusan difaqihu mongko mahamake sapa Allah ing man bidini dalam agama wa ala alihi lan ngatase keluargane kanjeng Nabi wa sahbihi lan sahabate kanjeng Nabi mudata dzikri dzakirina ing dalam mangsane ilinge pira-pira wong kang eling wasahbil ghafilina lan laline pira-pira wong kang lali Bapak Zulan ing dalam sakwise maca basmalah hamdalah selawat lan salam hada utawi iki perkara kang den kersakake Allah hada utawi iki qala asaihu al-imamu al-alimu Bismillahirrahmanirrahim ar-rahimi Bismillahirrahmanirrahim. Qala asaihu al-imamu al-alimu al-alamatu Samsudini Abu Abdillahi Muhammadun Ibnu Qasimin Asy-Syafi'i tagamadahu wa hu birahmatihi waridwanuhu aminah waridwanihi aminah. Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih yang Maha Penyayang berkata Syekh Imam yang alim yang sangat alim yakni Samsudin Abu Abdillah Muhammad bin Qasim bermadzhab Syafi'i mudah-mudahan meratakan kepadanya Allah dengan rahmatnya dan keridhaannya. Semoga Allah mengabulkan doa kami. Alhamdulillahi tabarukan bi Fatihatil Kitabi li annaha ibtida'u kulli amrin dibalin wa hatimatu kulli du'ain mujabin wa akhiru da'wal mu'minina fil jannati dari sahabi. Segala puji milik Allah karena mengharap berkat dengan Fatihah kitab Al-Quran karena sesungguhnya handalah adalah permulaan setiap perkara yang bernilai baik dan pemungkas setiap doa yang diterima dan akhir doa orang-orang mukmin di surga tempat pahala. Ahmaduhu awafaqo man arada min ibadihi litafakuhi fid dini ala wifki muradihi wa usalli wa usallimu ala afdali halkihi Muhammadin Sayyidil Mursalina al-Qaili. Saya
memuji kepada Allah agar Allah memberikan pertolongan kepada orang yang berkeinginan dari hamba-hambanya dari hamba-hambanya untuk memahami dalam urusan agama atas yang sesuai dengan kehendak Allah, dan semoga Allah memberikan rahmat, takdim, dan salam sejahtera kepada makhluknya yang paling istimewa, yaitu Nabi Muhammad, pemuka para rasul, yang bersabda, man yuridullahu bihi khairan yufaqihu fid dini wa ala alihi. Barang siapa berkehendak kepada Allah kebaikan, maka Allah memahamkan kepadanya dalam urusan agama dan atas keluarga Nabi dan sahabat Nabi. Bagi orang-orang yang mutata dikri zakirina wasahbil ghafilina. Bagi selama semuanya selama ingatnya orang-orang yang berzikir kepada Allah dan lupanya orang-orang yang lupanya beberapa orang kepada Allah. Abadu lan ing dalem sakwise maca basmalah adalah selawat lan salam hada utawi iki perkara kang hadir ing dalem manahe musannaf iku kitabun kitab fi ghayatil itisari ing dalem katoke ringkes fatah dibilan bersih wadok tulan yang sapa ing hadal kitab kitab yang antara kitab al musamma kanten arane pitak keripikan aran kitab takrib dan tafi'ah sapa yang ngalam manfaat bihi kan kitab sapa al mutaja wong kang butuh minal mubtadiina saking bira-bira wong kang ngawiti belajar li furu syariati bareng bira-bira bang syariat wa dini lan agama waliyakuna lan supaya ana apa ada kitab iku wasilatan dadi lantaran linajati bareng maring selamat ingsun yaumad dini dan dina kiamat manafa'an lan manfaati li ibadihi maring bira-bira kaulane Allah al muslimina bira-bira kang muslim. Innahu satune Gusti Allah iku samiun dakang midanget doa ibadihi ing dungane bira-bira kaulane Allah makaripun lan dat kang barat mujibun tur kang nyembadani waman lan ngerti sapane waman lan utawi wong iku kasadahu waman lan utawi sapane wong iku kasadahu nyaja sapa man ing Allah layahibu mongko ora tuna sapa man wa ida sa'alaka lan ing dalem nalikane takon ing sira sapa ibadi kaula ingsun sapa ibadi pira-pira kaula ingsun ani saking ingsun fa ini mongko setuhune ingsun iku koribun datkan barek waklam lan ngerti sapa sira anahu ing setuhune kelakuan iku jatuh dan temu fi batin sahih hadal kitab ing dalem sebagaiane pira-pira teladane iki kitab fi ghairi hutbatihi dalam salehane hutbah hadal kitab apa tasmiyatuhu ngarani hadal kitab taratan ing dalam suci ambalan kita keribikan aran kitab takrib wa taratan lan ing dalam ambalan kang meneh bi ghayatul itisari kelawan aran kitab ghayatul itisar walidalika mongko krana arai mengkono jatuh sama itu ngarani sapa ing hadal kitab bi ismaini kelawan aran loro ahaduma utawi salah sijine isman iku Fathul Qaribil Mujibi aran kitab Fathul Qarib al Mujib bisarhi al Fatih Takribi ing dalem nyarahi pira-pira lafate kitab takrib wasani lan utawi kang kaping pindho iku Qaulul Muhtaru aran kitab al Qaulul Muhtar bisarhi Ghayatul Itisari ing dalem nyarahi kitab Ghayatul Itisar wa ba'du hada kitabun fi Ghayatul Itisari wa tahdzibi wadatuhu alal kitabi al musamma bi takribi dan tafi abihi al mutajim minal mubtadiina li furu'i syariati wad dini waliyakuna wasilatan linajati jamad dini wa naf'an li ibadihi al muslimina innahu al muslimina
Dan setelah membaca basmalah, hamdalah, selawat dan salam, apa yang ada dalam benak Kiai Musonef adalah kitab dalam bentuk yang sangat ringkas dan sangat ringkas sekali, dan bentuk yang sangat ringkas dan bersih, tidak panjang kata dan bersih, dan saya menganggap dan saya menamainya dengan dan saya mengarang kitab yang bernama Tangan Takrib agar dapat mengambil manfaat dengannya bagi orang yang berminat dari para pemula belajar pada cabang-cabang syariat dan agama, dan agar menjadi lantaran bagi keselamatanku di hari kiamat dan bermanfaat bagi hamba-hambanya yang muslim. Sesungguhnya Allah itu innahu sami'un du'a ibadihi wa qaribun mujibun wa man qasadahu la yahibu wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun. Sesungguhnya Allah itu maha mendengar kepada doa hamba-hambanya dan maha dekat lagi maha mengabulkan doa. Dan barang siapa yang menyengaja dan barang siapa yang berharap kepadanya, maka ia tidak bakal rugi. Dan ketika hamba-hambaku bertanya tentang aku, maka sesungguhnya aku sangat dekat. Wa'lam annahu yujadu fi batin sahih hadal kitabi fi ghairi hutbatihi tasmiyatuhu taratan bitakribi wa taratan bi ghayatil itisari falidzalika samaituhu bi ismaini. Dan ketahuilah sesungguhnya ditemukan di sebagian redaksi kitab ini di selain khutbahnya pemberian nama kitab ini sekali tempo dengan nama At-Takrib dan dalam tempo yang lain dengan nama kitab Ghayatul Ikhtisar. Maka karena itu saya menamainya dengan dua nama, ahaduha Fathul Qaribil Mujibi fi Syarhi Al-Fatih Taqribi. Salah satunya dengan nama Fathul Qari Al-Mujib dalam syarah lafaz At-Takrib. Wasani Al-Qaulul Muhtarar fi Syarhi Ghayatul Ikhtisari. Dan yang kedua dengan nama Al-Qaulul Muhtar dalam syarah kitab Ghayatul Ikhtisar. Qala ndika sapa Syekh Husah al-Imam kang dadi imam rupane Abu Thayyib. Rupane Abu Thayyib wa yastahiru lan kuncara sapa Abu Thayyib aidan halih malih bi Abu Sujain kan Abu Suja sahabat melati kan dadi abare agama wadini tegese agama. Rupane Ahmadu Kiai Ahmad rupane Ibnu Husaini kan dadi putra lanange Kiai Husain rupane Ibnu Ahmad kan dadi putra lanange Kiai Ahmad. Al-Asfihani kang basa Al-Asfihani saka muga-muga nyerami sapa Allah Gusti Allah sarahu ing sarihane sapi rahmati kan saksane rahmat waridwan lan keridhaan wa askanahu lan muga-muga mangunake sapa Allah ing ala faradhisil janani ing atase luhur-luhur derajate pira-pira swarga. Bismillahirrahmanirrahim kelan nyebut asmane Gusti Allah Ar-Rahmani. Qala Asy-Syaikhu al-Imamu Abu Thayyib bin wa yastahiru aidan bi Abi Sujain Syabil Milati Madini Ahmadu Ibnul Husaini Ibnu Ahmad Al-Asfihani. Berkata Syekh Imam Abu Thayyib dan populer juga dengan julukan Abu Suja yang menjadi pelita ajaran dan agama Ahmad bin Husain bin Ahmad Al-Asfihani sakawahu sarahu sabiqa rahmati waridwani wa askanahu ala faradizil janani. Semoga Allah memberi siraman dengan rahmatnya dan keridhaannya, dan semoga Allah menempatkannya pada derajat surga yang tertinggi.
Bismillahi kelawan nyebut asmane Gusti Allah Ar-Rahmani kang welasase ing dalem dunya lan akhirat Ar-Rahimi tur kang welasase ing dalem akhirat blaka Abtadi'u ngawiti sapa ingsun ing hadal kitab ngawiti sapa ingsun ing hadal kitab Atadiu ngawiti sapa ingsun kitabi ing kitab ingsun rupane hada iki kitab Fathul Qorib wa wahu lan tayi lafat Allah iku ismun aran lidati kedue dat al wajibul wujudi kang wajib wujude warahmanu lan tayi lafat ar-rahman iku abalahu luwe banget minar rahimi tinimbang saking lafat ar-rahim alhamdulillah tayi sakabehane puji iku lillahi tetep kagungane Gusti Allah utawi alhamdulillah iku senau ngalam ala wa ing tasih Gusti Allah taala limahur sapa Allah Biljamili kelawan bagus ala jihati takzimi entase arah-arah ngagungake Rabbil alamina kang mengarani wong alam kabeh ay malikil alamina tegese ngeratani wong alam kabeh bifatih lami kelan fathah lam wa lan ta lafat alamin kama kala kaya oleh ngendika sapa Ibnu Malikin Imam Ibnu Malik ismu jam'in iku isim jamak khusun kang tertentu diman kelawan wong yakilu kang duweni akal sepaman la jam'un ara jamak mufraduhu lan utawi mufrad lafat alamin iku alamun alam mankulun kan iku alamun alam bi fathil lam kan fathah lam li'annaha karena sesungguhnya lafat alam iku ismun aran amun kan nyumuran bayi lima maring perkara siwa wahi kan saliyane Gusti Allah wal jam'i lan tawi jamak iku hasun tertentu biman wal jam'u lan utawi jamak iku hasun tertentu biman kelawan wong ya kilu kang duweni akal sapa man Wasala lan muga-muga paring tambahi rahmat azim. Bismillahirrahmanirrahim. Abtadi'u kitabi hada wa wahu ismun lidati al-wajibul wujudi. Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih yang Maha Penyayang, saya memulai menyusun kitabku ini dan lafaz Allah adalah nama bagi zat yang wajib adanya. Warahmanu abalahu minar rahimi. Alhamdulillahi wa asana'u ala wahi ta'ala berjamili ala jihati ta'limi Rabbil alamina ay maliki ala jihati ta'limi dan lafaz ar-Rahman itu lebih mendalam maknanya daripada lafaz ar-Rahim. Segala puji milik Allah alhamdulillah adalah pujian terhadap Allah Ta'ala dengan baik sebagai upah dengan baik ala jihati dengan baik sebagai atas dengan baik untuk mengagungkan Tuhan seluruh alam yakni yang merajai seluruh alam bifat hilami wahwa wal jam'u khosun biman yakilu dengan fathahnya lam dan lafat alamin seperti bifat hilami wa huwa kama qala Ibnu Malikin ismu jam'in hasun biman yakilu la jam'un wa mufraduhu alamun bifat hilami li'annahu ismun amun lima siwawahi wal jam'u hasun biman yakilu dan lafaz alamin seperti yang dikatakan Imam Ibnu Malik yaitu isim jamak yang khusus bagi orang yang berakal bukan jamak dan mufradnya lafaz alamin itu lafaz alam dengan fathahnya lam karena sesungguhnya lafaz alam itu nama yang mencakup pada semua makhluk selain Allah Ta'ala dan jamak itu khusus bagi orang yang berakal. Wasalla lan muga-muga paring tambahi rahmat azim sapa Allah Gusti Allah wasallama lan muga-muga paring rahmat azim sapa Allah Gusti Allah wasallama lan muga-muga paring keselamatan sapa Allah ala sayyidina ing atase Gusti kita rupane Muhammadin kanjeng Nabi Muhammad anabi kan nabi wa utawi lafaz anabi bil hamzah lan hamzah wa tarkihi lan tinggal hamzah iku insan menungso ya kan paringi wahyu sapa ilahi insan bisarin kan sara ya malu kang lakoni sapa insan bi kelawan sara wa ilam yumar lan senajan ora dan perintah sapa insan bisa beligihi kelawan nyampe ake sara fan umira mongko lamun dan perintah sapa insan bisa beligihi kelawan nyampe ake sara nabiun mongko iku aran nabi wa rasulun lan rasul aidan halih malih wal makna lan tayi maknane iku ing siun nyokolake sapa kiam sonef assalata in salawat wassalaman salam alaihi ngentasi lafat Muhammad alaihi ngentasi Muhammad wa Muhammadun lan tayi lafat Muhammad iku alam mankulun kadang pindah
min ismi maf'ulin saking isim maf'ul al mudha'afil aini kang den tasdid ain fi'ile wa nabiyin lan utawi lafat annabi iku badalun badal minhu saking lafat Muhammad au atfu bayanin utawa ataf bayan alahi ing atase lafat Muhammad wa ala alihi lan ing atase keluargane kanjeng Nabi atahirina pira-pira kang suci hum utawi alih kama kala kaya ala ing menika sapa Syafi'i lan Syafi'i iku akaribu pira-pira kama kala kama kala berarti kama koyo lautan kang mendake ing ma tek nok mun tek kama kola koyo oleh kama kaya perkara kala hu kang ngendika ing ma sapa Syafi'i Imam Syafi'i iku akaribuhu pira-pira kerabate Muhammad al mukminuna pira-pira kang mukmin min Bani Hasimin saking Bani Hasim wa Bani Muthalib lan Bani Muthalib wakila lan den ucapake matarahu lan milih inggil sapa Nawawi iku innahum setuhune alih iku kulul muslimin saben-saben wong muslim wasallallahu wasallama ala sayyidina Muhammadun nabi huwa bil hamzi wa tar ala sayyidina Muhammadin anabihi huwa bil hamzi wa tarkihi insanun uhiya ilaihi bisar'in ya'malu bihi. Dan semoga Allah memberikan rahmat dan keselamatan atas junjungan kita Nabi Muhammad yang menjadi nabi dan lafaz an-nabi dengan hamzah dan tanpa hamzah adalah manusia yang diberi wahyu kepadanya dengan syariat yang diamalkan dengannya. Wa alam yu'mar bitabal igihi fa in umira bitabal igihi wa nabiyun wa rasulun aidan. Dan walaupun tidak diperintahkan untuk menyampaikannya, maka jika diperintahkan untuk menyampaikannya maka itu disebut nabi dan juga rasul. Makna yunji'u as-salata wa salama alaihi hum kama qallahu as-safi'iyyu aqribuhu al-mu'minuna min Bani Hasimin wa Bani Mutthalibi wal makna yunji'u as-salata wa salama alaihi wa Muhammadun alamun mankulun min ismi maf'ulin al-mudha'afil aini wa nabihi badalun minhu al-atfu bayanin alaihi. Dan makna kayak musannaf mengupayakan salawat dan salam atas Nabi Muhammad dan lafaz Muhammad adalah nama yang dipindah dari isim maf'ul yang ditasdid ain fi'ilnya, dan lafaz an-nabi itu menjadi badal atau ataf bayan dari lafaz Muhammad. Wa ala alihi at-tahirina hum kama qala hu as-safi'iyyu aqribuhu al-mu'minuna min Bani Hasimin wa Bani Mutthalibi wa qila fahtarahu an-nawawi innahum kullu muslimin. Dan atas keluarga Nabi yang suci-suci sebagaimana berkata Imam Syafi'i adalah para kerabatnya yang mukmin dari Bani Hasim dan Bani Muthalib. Dan dikatakan yang Nawawi memilih pendapat ini bahwa sesungguhnya keluarga Nabi adalah seluruh orang muslim. Wala ala qaulahu at-tahirina muntaza'un min qaulihi ta'ala wa yutahhirukum tatahira. Wala ala qaulahu lan menawa dawe kang musannaf rupane at-tahirina lafat at-tahirin iku muntaza'un dan alam min qaulihi saking ngendikane Gusti Allah ta'ala halimul sapa Allah rupane wa yutahhirukum tatahira dawe wa yutahhirukum tatahira maknane wa yutahhirukum nyucikake sapa Allah ing sira kabeh tatahiron lan nyucikake temenan ing Gusti Allah. Wa ala sahabatihi lan angatasi sahabate kanjeng Nabi iku jam'u sahibin Nabi jamak lafaz sahibin Nabi wa qauluhu lan tawi ngendikane kang musannaf rupane ajma'ina lafaz ajma'in iku tak kitun ngukuhake li sahabati marang sahabate kanjeng Nabi semadakaran ni sahabatihi maring lafaz sahabatihi semadakaro nutur sapa wa ala qalahu at-tahirina muntaza'un min qaulihi ta'ala wa yutahhirukum tatahira
wa ala sahabatihi jam'u sahibin nabiyyi wa qawluhu ajma'ina ta'kidun li sahabatihi. Dan kemungkinan perkataan musannaf lafaz at-thahirin didapat dari firman Allah Ta'ala, dan Allah menyucikan kamu semua dengan suci-sucinya. Dan atas para sahabat Nabi itu lafaz sahabatihi itu jamak dari lafaz sahibin Nabi. Dan perkataan musannaf lafaz ajma'ina itu menguatkan lafaz sahabatihi. Semadakaron nuli nutur sapa al-musannifu musannaf anahu ing setuhune musannaf iku mas'ulun wakan dan suni pitas nifatan mutasari dalam ngarang iki mutasar biqaulihi klan ngendika musannaf rupane sa'alani batul asdiqai dawuh sa'alani batul asdiqai maknane sa'alani nyuwun ing ingsun sapa batul asdiqai sebagiane pira-pira kanca iku jam'u sadiqin jamak lafaz sadiqin wa qauluhu lan utawi ngendika musannaf rupane hafidahumullah ta'ala dawuh hafidahumullah ta'ala maknane hafidahumu muga-muga ngrasa ing alasdiqa sapa Allah Gusti Allah ta'ala halimah sapa Allah iku jumlatun jumlah doa iyatun yang basa doa iya anak malah ing ento ngarang doa iya anak malah ing ento ngarang sapa ingsun muhtasaran ing kitab muhtasar huwa utawi muhtasar iku barang kala kang kiti apalah dulu Fatimah maka soran akeh apa maknahu maknane mah fikih dan fikih huwa utawi fikih lokatan dalam munggil bahasa iku fahmu faham masalah lan utawi fikih dalam munggil istilah iku ilmu ngawuri bil agami kan berbeda hukum asyariate kang basa syariat amaliyati kang basa perinci-perinci al-amaliyati kang basa den lakoni al-muktasabu kan den alam min adilati saking pira-pira dalil ahkam atap seliati kang basa den lakoni alamat bil himami halih tetep ing atase HP wong dadi imam al-a'dami kang agung al-mujtahidi kang nemeni nasiri sunati kang nulungi sunah rasul padinan agama rupane Abi Abdillah rupane Muhammadun al-Masmuni Kiai Muhammad rupane Ibni Idris anak lanange Syekh Idris rupane Ibni Abbasi anak lanange Syekh Abbas rupane Ibnu Utsman anak lanange Syekh Utsman rupane Ibni Syafi'i anak lanange Syekh Syafi'i kang basa madzhab Syafi'i. Sumadakarol musannifu annahu mas'ulun fi tasnifi al mutasari bi qaulihi sa'alani Ba'dul asdiqai jam'u sadiqin wa qauluhu hafizahumullah ta'ala jumlatun du'aiyatun Kemudian musannaf menyebutkan sesungguhnya musannaf dimintai dalam mengarang kitab mutasar dan perkataannya lafaz sa'alani batul asdiqai yang artinya meminta kepadaku juga sebagian teman-teman. Lafaz al-asdiqai itu jamak dari lafaz sadiqin dan perkataan musannaf lafaz hafidhahumullah ta'ala yang artinya yakni dan perkataan musannaf lafaz hafidhahumullah ta'ala semoga Allah menjaga mereka jumlah doaiyah anak malah mutasaran huwa ma qala lafdhuhu wa kasura manahu liqihi huwa lugatun al-fahmu. Agar saya mengarang kitab mutasar, yaitu kitab yang sedikit lafadznya dan banyak kandungannya. Dan fikih secara bahasa itu paham, dan secara wastilahan al-ilmu bil ahkami asyariyati al-amaliyati al-mutasahabu min adilatiha atau siliyati al-madhabil imami al-a'dami al-mujtahidi nasir sunati wadini Abi Abdillahi Muhammadun ibni Idrisa ibni al-Abbasi ibni Utsmana ibni Syafi'in as-Syafi'i. Dan fikih menurut istilah itu mengetahui dengan hukum-hukum syariat yang bersifat amaliyah dan digali dari beberapa dalil hukum secara terperinci atas
madhab imam besar ahli ijtihad penolong sunnah rasul dan agama ya Abi Abdillah Muhammad bin Idris bin Abbas bin Utsman bin Syafi' bermadhab Syafi'i. Mulida dan lahirake Asyafi'i bibusata ing dalam tanah Huzah sanata amsina ing dalam tahun 50 lami atin lan 100 sama matan lan 100 sapa Asyafi'i rahmatullahi rahmate Gusti Allah taala lan maghfur sapa Allah iku alahi muga-muga tetep ing atase Asyafi'i warid wanuhu lan keridonane Gusti Allah. Yaumul Jum'atin dalam dina Jumat salah Rajab ing dalam akhir bulan Rajab sanata arba'in dalam tahun 4 umami ataini lan 200 wawasafa lan nyifati sapa musanifu kae musannaf muhtasarahu ing kitab muhtasar Syafi'i bi usafin kan pira-pira sifat minha kang iku tetep setengah sangking awusaf annahu taisatune muhtasar iku fi ghayatul itisari ing dalam kata ringkes wa nihayatul ijazah lan kata ringkes wal ghayatul lan ta'ala lafat gaya wa nihayatul lan nihayah iku mutaqaribani peparakan karone wa kadang iku kaya mengkono al ghayatu wa nihayah al itisaru utawi itisar wal ijazah lan ijaz aminha lan iku tetep setengah saking awusaf annahu taisatune muhtasar iku rubu gampang al muta'alimi ngentase mongkang ngawiti belajar fikih maring kira-kira pangi fikih apa tarsuhun terus mutasar wae sulun gampang al mubtadi ngentase mongkang ngawiti belajar apa yuduh ngapalake mutasar ai istidaru tegese ngadarake mutasar ala dahri kalbi ngentase jabane ati liman kude wong ya regobu kan temen sapa men fikih mutasarin dalam ngapalake mutasar fikih dalam fikih masa alani dan men ingsun aidan halmane sebab aidan halimah Mulida bigusata sanata hamsina wa mi'atin wa mata rahmatullahi ta'ala alaihi waridwanuhu yaumal jum'ati salah khorojaba sanata arba'in wa mi'ataini wa wasofal musannifu mutasar wa mi'ataini. Beliau dilahirkan di tanah Huzah tahun 104 dan memberi ciri tahun 150 dan beliau wafat rahmat Allah Ta'ala dan keridhaannya pada hari Jumat akhir bulan Rajab tahun 204 dan memberi ciri-ciri kayak misalnya pada kitab Mu'min wa sofa musanifu mutasarahu bi ausafin minha annahu fi ghayatil itisari wa nihayatul ijazi wal ghayatu wan nihayatu mutaqaribani wa qala al itisaru wal ijazu dan Kem Saleh memberikan ciri-ciri pada kitab Mughilnya dengan beberapa ciri diantaranya sesungguhnya kitabnya sangat ringkas sekali dan lafaz gaya dan nihayah itu berdekatan makna demikian pula ihtisar dan ijaz wa minha annahu yaqrubu al muta'allimi li furu'il fiqhi darsuhu li furu'il fiqhi di antaranya sesungguhnya mutasar itu mudah bagi para pemula belajar pada cabang fikih darsuhu wa yasulu al-mubtadi'i menghafalkannya yakni apa darsuhun dalam mutasar wa sulun gampang al-mutadi'in tasawang kang miti belajar apa hidup ngapalake mutasar ai istidaru tegese ngajarake mutasar ala dari kalbi ngatas jabane ati liman kudu wong yargobu kan temen sapa men hidup mutasarin dalam ngapalake mutasar fil fikih dalam fikih wasa alani kan wa minha annahu yaqrubu al muta'allimi li furu'il fiqhi darsuhu wa yasulu al mutadi'i hifdhuhu ai istidharuhu ala dari qalbi liman yarghabu fi hifdhi mutasarin fil fiqhi
Dan di antaranya sesungguhnya muhtasar itu mudah bagi para pemula belajar pada cabang-cabang fikih, mudah menghafal terus muhtasar. Mempelajarinya mudah bagi pemula menghafalkannya, yakni menguasainya di luar kepala bagi orang yang senang dalam menghafalkan muhtasar dalam fikih. Wasalani aidan ba'dal asdiqa. Wasalani lanjut ing ingsun aidan halmale sapa ba'dal asdiqa sebagainya para kanca an usira ingin tengake sapa ingsun fihi ing dalam muhtasar ayat istisari takasi muhtasar minat takasi mati saking para panduman kami kutai para hukum fikihati kang basa fikih pamin hasil hisali dan saking pelanggarane para pekerti ayat dapat dari hisali takasi pelanggarane para pekerti al wajibati kang wajib al mandubati kang sunnah wa ghairima lan sakjane al wajibati lan mandubah fa ajabatuhu mungkin badane sebab insun ing badal asdika ila soalihi maring penyuwunane badal asdika bidalika dalam mengkono an malah ila akhir. Toliban halaman kang nyuprih laisa wapi maring ganjaran minawahi saking Gusti Allah jazaan hal dadi piwales ala tasnim hadan mutasari yang atas ngarang iki mutasar rogiban halaman kang temen ila wahi maring Gusti Allah subhanahu mohon nyucakaken ingsun kelawan mohon nyucakaken temenan ing Gusti Allah wa ta'ala lan halih maluhur sapa Allah fil i'anati ing dalem mitulungi min fadlihi saking anugerahane Gusti Allah ala tamami hadal mutasari ngatasi nyempurnakake iki mutasar wa fi taufiqi lan ing dalem alami tulungi li sahabi marang bener wa huwa lan dai sawab iku didul hatai wasal wali luput wasalani aidan ba'dal asdiqai an uksira fihi ayat mutasari minat takasmati lil ahkami al fiqhiyati wa min hadal isali aidan ba'dal hisali al wajibati wal mandubati wa ghairihima fa ajabatuhu la suwalihi bidzalika dan meminta kepadaku juga sebagian teman-teman agar saya memperbanyak muhtasar dari beberapa pembagian hukum fikih dan dari meringkas beberapa perkara yang wajib dan sunnah dan selainnya. Maka saya memenuhi permintaan orang tersebut pada hal-hal tersebut. Toliban halih wong kang nyuprih Toliban lisawabi minallahi sampun Toliban lisawabi minallahi jazaan ala tasnifi al mutasari ragiban ila wahi subhanahu wa ta'ala fil i'anati min fadlihi ala tamami hadal mutasari seraya berharap memperoleh pahala dari Allah sebagai balasan atas mengarang kitab muhtasar ini bagi orang yang senang kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dalam pertolongan dari anugerahnya atas menyempurnakan kitab muhtasar ini wa fi taufiqi li sawabi wa huwa didul hatai annahu ta'ala alama yasa'u ayuridu qadirun wa fi ibadihi latifun wa huwa didul hatai dan pada pertolongan itu kebenaran dan benar itu antonim dari salah anahu setuhune Gusti Allah Ta'ala halih maluhur sapa Allah alamang atase perkara ya sa'u kang ngersakake sapa Allah ayu itu tegese ngersakake sapa Allah iku qadirun ban kuasane ayu qadirun tegese kang kuasa wa fi ibadihi lan kelawan pira-pira kawulane Allah iku latifun kang dat kang welas asih habirun tur waspada bi awal ibadihi lan pira-pira kawulane Allah wal awalu lan daya lafat kang kawitan iku moko tafasin kang den alap min kawlihi saking ngendikane Gusti Allah Ta'ala halih maluhur sapa Allah rupane Allahu latifun bi ibadihi dawuh Allahu latifun bi ibadihi maknane Allahu ta'ala Gusti Allah iku latifun dat kang welas asih bi ibadihi lan pira-pira kawulane Allah wasani lan daya kang kaping pindho iku min kawlihi
dan Arab saking ngendikane Gusti Allah taala halimah lur sapa Allah rupane wa huwal hakimul khabir dawa wa huwal hakimul khabir manane wa huwal anta Gusti Allah iku al hakim kang wicaksana al khabir tur waspada walati lan lafat alati wal khabir lan khabir iku ismani asma loro min asmaihi kang tetep saking pira-pira asmane Gusti Allah taala halimah lur sapa Allah wal maknal awal lu anu tawi manane kang kawitan iku al alimu dat kang ndaneni iku al alimu dat kang ndaneni bidako iki umuri lan lemut-lemute pira-pira perkara lawan lemut-lemute pira-pira perkara mamusilati halan angel-angele umur wayut laku lan den jawake aidan halimale bimana rafiqil lan manane welas bihim kan ibat bahwa huma katawi Gusti Allah taala lima lur sapa Allah iku alim mendatkan utanene bi ibadihi lan pira-pira kaulane Allah wa bima di hawa ijim lan kawan pira-pira panggonan pira-pira kebutuhane ibad rafiqun tur iku kang welas bihim kan ibad wa makna sani lan tawi manane kang kaping pindho iku koripun parek mimanal awali saking manane kang kawitan wayu kolu lan dicapake apa habartu saya dawa habartu saya manane habartu weruh sapa ingsun ai saya ing siji-siji abaruh weruh sapa ingsun ing sek fa ana mongko utawi ingsun bi kelawan sek iku habirun banget uruwe ai alimun tegese banget uruwe Anahu ta'ala alama yasa'u ayuridu qadirun wa fi ibadihi latifun habirun bi awal ibadihi wal awalu muqtadasun min qoulihi ta'ala Allahu latifun bi ibadihi sesungguhnya Allah Ta'ala atas apa yang dikehendakinya itu sangat berkuasa dan kepada hamba-hambanya itu maha belas asih serta waspada dengan kebutuhan hamba-hambanya dengan keadaan hamba-hambanya dan lafaz yang pertama itu diambil dari firman Allah Ta'ala yakni Allahu latifun bi ibadihi yang artinya Allah itu maha belas asih kepada hamba-hambanya wasani min qoulihi ta'ala wa huwal hakimul khabir walatifu wal hakimul khabir dan yang kedua itu diambil dari firman Allah Ta'ala yakni lafaz wahwal hakimul khabir yang artinya Allah itu maha bijaksana serta waspada walatifu wal khabiru ismani min asma'ihi ta'ala wa manal awali al alimu bidaqaiqil umuri wa muskilatiha dan lafaz al-latif dan khabir itu dua nama dari nama-nama Allah Ta'ala dan makna yang pertama itu diambil itu mengetahui kepada semua perkara lembut dan rumit baik laku aidan bimana rafiqi bihim fawahu ta'ala alimun bi ibadihi wa bima di hawa ijihim rafiqun bihim dan diucapkan juga dengan makna belas kepada hamba-hambanya maka sesungguhnya Allah Ta'ala itu mengetahui kepada hamba-hambanya dan dengan tempat-tempat kebutuhan mereka itu maha belas asih terhadap hamba-hambanya wa makna sani qaribun minal awali wa yaqulu habartu say'a abaru fa'ana bihi habirun ay alimun dan makna yang kedua itu dekat dari makna yang pertama dan diucapkan juga saya mengetahui sesuatu maka saya pada sesuatu itu sangat tahu maka saya pada sesuatu itu sangat mengetahuinya.